Kegiatan warga Sumber Lumbu Bolo, warga lingkungan masangi lumbu-lumbu bolo. Iki nduduki nggih linggis iki sampai teko wetan kono bolo. Oke. Kas dipasang di bolo. Kok wis dadi kok kae. Ngonteni wong rakit kalau bolo. Ngerakit sawi. Ini wong ngerakit ya bolo. Wis salah nduduki etan kae. Nggih lubangan bolo. Mancep bolo, dadi sitok. Dadi sitok bolo. Iki Pak RT ne. Piye bolo? Asal bolo. Sak dadine ngono kae. Barang bolo kopi RT-ne ke RT 10 udah separuh bolo oke teko pos kampling bolo kurang rong titik kurang sitok bolo sitok isme sitok lan dewi golek tegan barang kae kulino wis berarti pengalaman iki rek besok bedakne Sangit kene, Jawa Barinah kene. mari Pak RT Sangit pisan. mari bolo itu kan konten lho Pak RT ini mari bolo jadi ini iki Nali suwal. wis bolo beres rokok kayak juragan son kayak hai Tumben kuwi lho. Akhire ya postingan. iya lho ya pas sak ngrakite jane beres bro RT 10 Rumah sakit